Primus pajaknya baru 10.500.000 tuh. Mesinnya handal kering, siap pakai. Oke, 10.500.000 saja pajaknya baru. Lokasi Bacem Jepon. Pino. Pernah 15 loh. Lokasi Bacem Jepon Dura. Yang minat langsung rapat bosku. Harga 8.700.000 2015. Mending. Udah mending. Sangang juta iki, sangang juta begane kantel-kantel pol, mesin segel. Pajak urip 2015 sangang juta. Oh, pas sangang juta pas lho. Lecet pemakaian wajar. Iki skotlet iki. Diobral 10.000 wae susuk. 10.000 wae susuk. Minus pajak wae ya sak plate. Tahun pira, Lek? Tahun 23. Regane 30.500 lur. PCX 2023. Motor muda. Ya, oke. Apian lur, apian iki. 2017 mau mending. 17 juta. Susuk lokasi Bacem Jepon Dora. 150 cc. Obral 10.500 basic Primus. 10.500 obral basic Primus tebane gawe ragate akeh. Kalau tuku iki ae pajake jalan. Lokasi Bacem Jepon Dora. Yang minat rapat. Mio siap gawe momong iki lur 5.000 gak ono iki. Loh. Mesinnya penak, normal, Mio injeksi mati pajak. Lokasi Bacem Jepon Dora, yang minat monggo. Wes ayo. Pira? 14,5 tahunnya 2018. Orangnya ada semua. Pokoknya iku ono ya, ono spion, ono visor, ono nganu eneng kabeh ya. 14.500. Oke. Kok pira iki, Kang? 7,5. Pajake piye? Op 1 kali. Plate dawa. Plate dawa. Wo iki 2014 ya. 14 tembus. Regane 7,5 ngene. Oke. Susuk sithik ya. Oke. Oke, siap. Mewah. Wes, hop. Regane pira? Selikur. Pajake urip. Pajak urip plat B. Istimewa. Istimewa. Kilometer pira jajal delok? 39. Oh. 21 juta lur.